Bismillahirrahmanirrahim wa ba qala ba'dhum al murad minal al <aha> amanati al quran yalzamu alaika an tulazim al qiraatihi wa ta'allumihi wa ta'limihi pas awakmu yo zil pas teko quran awakmu pas nang eh sing napa amilul quran awakmu kebenekan amilul quran zil ya ya iki ya rubana bib wakala tau sapa badung ulama. Sebagian ulama ana sing dawuh al-murudau tekan denkara pake minal amanati saking amanah iku Al-Qur'an Al-Qur'an. Nah nggih. sing dikarepno amanah nang nggone Al-Qur'an jarine sebagian ulama. Ulama sebagian ulama mau ngomong iku aladho yo anggota awak. Ha nah, iki kedua niki napa Al-Qur'an jarine ulama. Yalzam wajib. ngalaika ing ngatese sira opan tu lazimah yen ton tebi sira liqraatihi maring maca quran subhanallah mikumang bendina maca quran ketahu ku tau eh tau kudune bendina lho buke oh gak tau nek bendina diwaca ra ketahu bendina ge kula maca pas salat fatah <laughs> oke okay. fatah ora cukup mung ngono tok wa ta'alumi ngaji ing alqur aku ango yegut ngaji Al-Qur'an nggone guru sing bener kaya sila iki ngaji nang nggone ahli ne. Lho, Pak. Sam kok bener weh. Ya wis, menawa luwe aline mana ya iku? Kabeh cirien, nggih. Kabeh cirien sing sampe Ain, sampe kandungae. Tadi karupan Bukan bukan jang liyane enggak, enggak. Ya tetep kabeh. Cuma ana ning bidange mating Masen. Wa taklim iki lan mulanghe quran uh, Mulang Qur'an. Kuwe nek wis Qur'an, jil, Kue wajib jumen ngulang lho, Cil. Eh, kowe jebene athep jina mesti wis uda garap jire, bacai mulang. Nek langgar bedilah. Nggih. Nek jecilih nggih. Nek langgar loh, Binti, iwangi. Golek-golek apa ngono. Nggih. Dadi wajib. Maca Qur'an. Ngaji Qur'an, ngulang Qur'an. Agung ini wong, Sengdipo kemampuan yang kono, wajib. Karena orang ahli Qur'an, Jujur ngulang Qur'an. Orang ahli Qur'an kok ngulang Qur'an. Nggak apa-apa, salah kapano, ya. Hmm. Orang ahli Qur'an. Ahli apa, bud? Aku ahli Fikeh. Ya, ngulang Fikeh. Oh, ya, Fikeh. Bapu Udu. Kue ahli apa? Aku ahli, Nangguni, no Nama no ini Falak. Nga perbintangan. Ya, ngulang, ya, iku. Sesuai bidangnya. Ya, eh, khususnya mana wong sing ahli Quran ya kudu gelem ngulang kur, Quran wa fil khabari lan ing dalem cicit hadis. <tuh> Inna <dunia> ya Allah taala yaqulu yaumal qiyamati lil lahil mahfuz. Ya law niki hadis kuci. Ainal amanatu allati auda tu andaka. Yakni Al-Qur'anu ma sunnah tabiyah pas banget iki Jibril. Awam pasnya, ciki, pas ngaji iki pas mbahas awak. Mulane nek kandhane langsung pengeran dhewe ya, Bill Wafil kok berelan dalem iki siji hadis. Innallaha tunikusti Allah taala iku yakulu dawuh sapa Allah ya mal kiamati besok ing dalem dina kiamat lauhil mahfudz maring lauhil mahfudz. Mben Om dina kiamat Om. Allah iku mang dawuh neng kene lauhil mahfudz. Lauhil mahfudz iku opoe? Lauhil mahfudz iku lauh iku papan al sing disim simpen Dadi nang ngene langit kono ono jeneng lafil mahfud ning kono catetan-catetanem ning kono ono kabeh simpen sapa putri bojone sapa bibah lha Wa? Jawab? Aku jeneng e Hecenu. Jenengku. Aku jeneng Sutik. Hece. Jadi nang ngene dina kiamat besok iku mang Gusti Allah ndawene ngene lafil mahfud. Dawe Gusti Allah Ya hey, lauh, eh lauh, lauhul mahfudz. Aina al-amanah? Aina ana ngendi al-amanatu ta'i amanah? Lauhul mahfudz. Amanah kok mbok selendi? Amanah. Muga yeah. sadurunge Quran diturunono ne Kanjeng Nabi niku kan ono dilungguhne tertaltar tengene lauhul mahfudz. Mahfud. Ya hey, lauh, ya lauh. Aina ana ngendi al-aman al-amanatu ta'i amanah? Alatika Aw tak titip ing tindak ning sandingira Al-Qur'an. Titipanku sing tak titip no kuwe nang endi? Ditakoni pengeran lafil mahfud. Gemeter lafil yakni Al-Qur'an. Yakni tegese maksud sapa Allah Al-Qur'an. Nang ing Al-Qur'an, Al -Qur, Al Al-Qur'an dadi Al-Qur'an waktu sakmono ning lafil mahfud. titipan neng endi? Al-Qur'an. Al-Quran Ma sunak tabiha Lawil makfud, Ma sunak ta Ma apa suwi wiji, jiwi sunak ta Gawi siro kelawan Quran Apa yang telah kamu perbuat Terhadap titipanku Nah ngono jiwi ditakoi Mahfud ditakoi Mahfud Lah terus kue tak titipi Quran Lah terus saiki Quran ini nanti apa yang telah kamu perbuat terhadap Al-Quran? ditakoi karo pange? Pangeran fayakulu mangko mang suli atur sopa laukul maqfud terus mang suli atur saqwiti didawi pangeran katus mwakatan. Ya rabbi, duh gusti. Gusti, jenan angklatake al-Quran yang kang panjenan titepakan datang kawulo. Wakal tubia isrofil wasalamat suwe, wasalam tuwa ilayhi. Ngapunten pangeran. biya Fatma Fat. Wakaltu kula pasrah, kula wakil biya kelawan amanah Israfil ing Israfil. Amanah niku kula titipake malaikat Israil anu Gusti. Wa salam tu lah nyerahake sapa ingsun ya ing amanah Ilahi maring Israfil. Dadi dateng malaikat Israfil ku kula serahaken, lho gek kenal malaikat Israfil Nggak kenal? Caring kenalan. Seng, eh itu zil, seng tukang nyebul trompet di kulung, ya. Ya, hey, terus hancur kabe, ora trompet sing tahun baru itu, nunggu, ya. Nunggu-ngunggu trompet seng tahun baru. anu Gusti zil. Alkurah sing panjinan, seng panjinan, di tepakan kulung israfil. Mbak menawar israfil, memang seng didian, nunggu, macam-macam, sebul, <tuk terus angin mati, ini, zil, ya. Nggak ngerti, ya, begitu, Terus? Fayakul mongko dawuh sapa Allah, taala di Israfil tunda ya Israfil Israfil diundang karo pangeran ya Israfil ya eh, Israfil Masona Ma ta bi amanati Ma apa suwi jiwiji sonak ta gawe sira bi amanati kelawan amanah ingsun Israfil nggih Gusti apa yang telah kamu perbuat terhadap amanahku Eh Israfil dijeluk pangeran ngono Faya kulo monggo ngucap sapa Israfil, ya Robi Gusti, salam Tuhan. Salam tuha masraken kula haing amanah ilami kae maring Mikail. Gua Mikail ula Jibril lan malaikat Mikail dipasawangi Jibril. Israfil, nggih Gusti. Amanah sing dititipen kae ilmu makfud endi? Anu Gusti, kula pasrahake kali Mikail kuwe. Lemu pasaranana Mikail nggih. Nggih. La Mikael diundang, mbokok dikil Mikael, kulo pasraki ila Jibril maning malaikat ji, Jibreel. Jibril i Mikael di pasarana malaikat Jibril, terus Jibril tu mayas alu nulik, takon Saba Allah ilang maleka, Jibril ilang nah. malaikat Jibril. Fakul tu, cool. Mongko mbokok ngendika Saba Allah, masona tapi umat. Mapa Ma wiji suci sunak ta gawe sira bi amanati kelawan amanah ingsun Jibril nggih Gusti dalem Gusti Apa yang telah kamu perbuat terhadap amanah yang telah kamu terima dari malaikat Mika Mikael malaikat Mikael dibasare malaikat Isrofil, di malaikat Isrofil dibasare karo ulama maqfut malaikat Jibril yo genter matur Bayakulu mongkomatur sopot Jibril ilu malekat Jibril alaihissalatu wassalam. Ya Rabbi dukusti, salam Tuhan, sampun masrakan kulu haeng malekat, nopo haeng amanah. Ilah habibika maring kekasih panjenengan rupane Muhammad ya iku kanjing Nabi Muhammad Gusti ngaputen. Untuntas tuntas turun ake kekasih jenengan. ya iku kancing Nabi Muhammad sampun guti pun sedaya kula pasrahkan datang ke kasih tak titip noteng beriku angkung aman. Fayaku lu mongko nuli dawu sawab Allah Taala ha eng apa ha tu ha tu podo neka ano siro kape malaikat malaikat diundang maka Jibril Mikael Israfil diundang kape sil karo pangeran ayo ha tu ha tu kalian semua harus menghadapkan menghadapkan cinta, kuti habiki kekasihku bawa ke sini kekasihku yaitu Muhammad Muhammad bin Rifki kudu kelawan alus Muhammad adub nore ini aku jombok pokso jombok sentak kau jauh pisan pisan nyentak kekasihku jadi gusti kuti al ya. kuti Allah Muka bangsa mau malah jibril tidak di jibril amanah itu lo titip ke panjenengan yaitu Muhammad. Ya nang Muhammad kan ini kan Nanging gene ngundang alus ojo nggapah lung yo. Oke, Muhammad Muhammad ta. Bukek kanjeng Nabi apa esidine <tuh> Malaika Jibril malaikat Jibril alai Terus Jibril rawuh. fakola monggo nuli dawuh Jibril, ya Muhammad tuh, ya Muhammad tuh kanjeng Nabi. Tadaroka. Eh, tadaroka nusul sopo napa? Tadaroka. nusul sapa Allah panjenengan ya Muhammad okay. panjenengan dipadosi Gusti Allah tenene Allah, -Allah taala terus sawise Nabi diadepno Gusti Allah terus kanjeng Nabi didawuhi Gusti Allah bibi anu okay. ya habibi Hal ballaguka Jibril amanati ya habibi wa kekasihku jarene Allah ngundang nak ngene kanjingna Hal ballaguka Hal ana to telah sampai kepadamu Al ana to ballaguka wis maringake kak ing sira sapa Jibril amanati ngamanahi ingsun lananen nggih Dik guri nggih Muhammad apakah telah sampai apa yang telah diamanakan Jibril kepada engkau wahai kekasihku? Ayahku terus Kanjeng Nabi mangsuli dewe Allah. Naam nggih Oh berarti titipan Jibril sing saka Mikail sing saka Israfil sing saka lahil mahfud wis tampak teko awakmu Muhammad nggih Gusti na'am saestu sampun kaya kula mongko dawuh sapa Allah Allah taala masona tapi ya ma apa sona, suwi-wiji sonak ta gawe kelawan amanah Wahai Muhammad wahai kekasihku kira-kira lalu apa yang telah engkau lakukan terhadap amanah yang telah sampai kepadamu Wahai kekasihku kaya kula mongko nuli dawuh sapa kanjeng nabi Dawai ngerti, ya Rabbi, Duh Gusti Bala itu sampun nekaake ake kula umat yang umatku Gusti saya itu Amanah sing sampun kula tampi menika pun sampai teng umat e kula. Allah yaqulullahu taala. Eh. Malah pun dugi jumlah barang kok Gusti. Eh. Sapa Nazila barang niki pun nonton daftar lho ya. Nggih niki pun fayakulu ya Rabbi balla gitu um mati fayakulu. Monggo dawuh sapa Kanjeng Nabi matur sapa Kanjeng Nabi ya Rabbi du Gusti bala gitu, um mati. Pun Gusti pun amane pun di betot dening umat-umate kula. Wah, nggih ke terus kerungu kaya ngoten niku. Fayakulu monggo nuli dawuh sapa Allah Allah taala. Ya malai malaikatku malaikat kabeh disindang karo pangeran. Hatu kalian semua mendengar apa yang telah disampaikan oleh kekasihku Muhammad bahwa amanah yang telah sampai pada padanya telah sampai pula pada umatnya wahai malae ya malaikat hatu. Engkau telah mendengar sendiri satu sekarang he he. nek ana kabeh datangkan umatku iku mau zila bareng kene ha gecil iki melok lu jiluk ben iki ana bajirin bareng iku mau nggih ha tu ayo saiki zila bareng parani kanggone umat akhabibi umat kekasihku muhammadin yaiku muhammad, muhammad. ayo sing quran umat muhammad kanggone tekano kabeh oh, iki sampean melok dicelok cilik dicelok terus Nanti umat-umat kekasihku yang berdapat Al-Qur'an itu, ayo. Kau tidak akan menangkap malaikat itu. Kata asaluhu. Kata asaluhu tidak akan menangkapnya. Engkau memang umat Muhammad. Umat-umat kekasihku. Umat-umat kekasihku tidak aman hati saking amanahku. Umat-umat kekasihku, kau tidak akan menangkapnya. Situ-situ. Situ-situ. Tidak ada apa-apa. Atau tidak ada apa-apa. adi tekanono kabeh payaku lu monggo nuli dawuh saka Nabi sallallahu Langsung nalikane pangeran iki mau hendak menghadirkan awakmu barang Cil. Ya ana barang Cile. Aku lek kabeh ana paciran digoleki kae. Kepala ne digoleki jil. Ayo kongkon madhep kabeh sing hafal-hafal Quran. <kening _nong> Terus apa yo? Anjing Nabi dawuh, kanjing Nabi langsung madhep karo pangeran ngerti e. Buang umate ini tidak akan melalui barang, ya kan? Tidak akan melalui, tidak akan membeli barang. Tidak, tidak. Tidak, tidak. Sekarang ya? Tidak. Ya Rabbi, itu kudusnya. <laughs> yeah. Umati itu apa? Bukan langsung itu saja. Mengapa itu kudusnya? Tidak, tidak apa-apa jenengan pun bon pirsa kan wan pun bon pirsa umat-umat kulo. Lah kenapa umatmu? Lah umat kulo niku rak ya umat kalbu akhir zaman. Kakehan ndelok hape. Dang kadhang kelalen terus barang ae terus barang e. Sak pripun iki? Dibelo Nabi teko Ya, ya rabbi umat iki Gusti umat kulo niku duafa. Piambake niku dhe lemah e Gusti itu. Lemah Dene HP andan angel kok bibak andan angel acaraan Gusti. Putri barang niku mau. Quran nomah sampe Quran anyar terus ae. Quran kowe teh apik meneh ndorom. Eh musape ditakoki apik meneh karo putri. Apa aku dumeh ra tau kok ya guys. Dene cemburu karo kowe, Put. Dadi Gusti umatin apa? Umat kula niku nggih ngantukan, Put. lales lepes eh apes lem ya lalinan barang masalah nek jenenge tegake layang diruna mboten padha kuwasa sapa umat. Sing lali nggih lali terus pripun Gusti? Apa menih ngerti dina kiyawat kaya ngono menawa wedo lali kabeh sing do apal-apal nggih dibelo kanjeng Nabi zil kang sing kodho ana ngenggladrae. Layang diruna mereka itu ya jelas mboten mampu Gusti. gak mampu ayajibu ayajip ayar ayajiu ingin padha teka sapa umat e hadir kok ning ngarsa panjenengan yo mboten doani Gusti la gek krungame dilaporon penilang kabeh apalane biasa disepeti abajine ayo tag ayo bali di tag wis ayo malaikat maut genten sing ngendi njlimpen kadhep Wong pecut apa jirinnya nih jila orang kok pecut ku malaikat maut, alung aku ngaleh aja malaikat mungkin lagi nih udah dilihat. Jadi kancing napi. Duh, gusti piye ya nih umatnya kulon nih usen kulon tipe amanu, nih umatnya bagas bareng dong dada nih. Lo tipe oh embarang es. Pokoknya pernah aku di jenengan bersama kalian mawon ciri nih Sembaya kulon mau kenuli sama kancing napi ya robbi Duh, gusti. piye kakasihku. I dan Mugi panjenengan Eden. Sumaya kul moga nu limat terus sama Kanjeng Nabi Arabi du Gusti I dan lidah teng kawula khata'at zaba. Zahinga ila Adam maring Adam alaihi salatu wasalam. Gusti. Saya minta izin, minta waktu Gusti. kekasihku? kulo tak madep kali Adam Nih, okay, bos yang pertama nih, kulo tak suandrian kali Adam. Oh, ngono ya, tak itu nih, ya, fab. anu mongko paling izin sopo Allah Allah Taala. Fayat habu mongko budalan sopo kanjing Nabi wayakulan ngendi kau sopo kanjing Nabi Ali Sulatul Wasalam. Ya kono nolan mangkat. Ya Adam wa Adam ciri kanjeng Nabi nyul Adam. Ya Adam wa ya Adam. Mbah Adam. Antau tepan jenaiku abul Basar bapak menungso. Adam Panjenengan niku kan Abdul Basar. Bapaké menungso saya dunia Dunia jere-jere Adam andha itu Abdul Basar. Wa ana alai utawi ingsun niku nabiuhum. Ya, alai utawi ingsun niku nabiuhum, nabine Basar. Sementara aku iki nabine menungso jere kanjengna, kanjeng na? Nabi. Inna asabatu Lamun mekenani gum ing bazar apa alilatu lara. Yakunu mongkono pal khazanusu ala ing ngatese kita. Fahut mongko. Kula mundut panjenengan nisfadzunubi. Ummati ing separone dosane umatiku. Wa innal ladune ingsun niku niswa separone dosane umatku. Khattanaju ikhtayanju inggo pareng slamet sapa? Inggo slamet sapa saking Pita wal hijab lan kisah. Adam piye piye le wong napi Nabi kan putune kan. Ya senajan Adam iku mau tercipta juga jadi nur Muhammad Muhammad. Piye le ana po Jenengan niku kan pak-pakane wong sak donya. Lah iki aku arep tak kok umpama ne iki umpama Eh, umat nih eh, sementara aku jadi kancinging nabi aku iku nabine menung menungsa so, umpama ana penyakit ngenani nong gini nogene kita eh, eh, umpamae umat kita itu memang terkena penyakit metine yo kita su susah uppae kenek masalah kita iku metine susah Hai sangking sayange kanjing nabi nonnggene um umatngen Adam ngene Mbakh Mbak Adam bi bi Pun bon, ngeten, apik-apik anaten. Kulo tak njikok dosane umate kula separo. Lah sing separo, ngenjenengan wong jenengan pakane. <laughs> Oke. Okay. Kula tak njikok dosane umate kula separo, jenengan separone njenengan. Wah, biadhem greges, <laughs> ndil. Adem ayep, jare. Adem ayep. Dadi umpamane kok disiksa kita mawon sing ditiksa mboten usaha umat kita. Anjing Nabi Yesus. <spécial language> Bayakulu mokongan dikasop Adam-Adam alaihissalam. Ya Muhammad. Anak mas gulun binafsi falakak diru. Ya Muhammad. Hepi ya toleh. Beri pun badan. Kue kan ngerti dia nautawi engsuniku mas hulun. wong kang Den tungkolake binafsi kelawanawa engsun. <sum> <koh> aku dewe ke sibu eleh. Aku ke ki... Sepu kareputanku dhewe le. Falakdir aku gak kuwasa le, gak sanggup aku le pokae. Aja meneh kok dosane wong sakdunya separo le. Sitok ngene kon nggawe dosane separo aku gak kuat. Mriko napa mas bulan pinaksi aku wis ibu karo bapakku aku iki mikir slamete bapakku dhewe ya Muhammad. Niku dhewea. Delok ngoten niku Kanjeng Nabi waduh Adam gak sanggup napa? Napa dosane separo waduh iki pianak putune dhek nek kok dhek ora sanggup. sak iki putri bareng lho kok bibah bareng iki wong. Sak tur diduduki malaikat opiye Kanjeng Nabi nek mikir koyo ngono nggih. Sumbayarji monggo bali sapa Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad. Bali ni Kanjeng Nabi Ilallahi maring Gusti ah. Allah. Gusti Allah tur Kanjeng Nabi bali nang Allah. Ngetun. Sumbayarji monggo nuli bali sapa Muhammadun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi terus balik suwan maneh menyang Allah Waya jiulan taqwa rawu sapa Kanjeng Nabi tak talaris ana ing tak ngisore aras Kanjeng Nabi terus ana sangisore aras Pun skam wa ya taulan nyalahake sapa Kanjeng Nabi ro saung mustakane Kanjeng Nabi sajidan kale wong kang sujud terus Kanjeng Nabi kumang nyelakane mustakane diwus sujud ning isore aras kono padang Kanjeng Nabi sujud iku anu usil nangis sama kanjing Nabi nang Ares nangis nangise bukakan kelawan mumpun saya didan Kang Pangas nangise ganti nangis sing banget Kanjeng Nabi nangis mikir, iki piye iki putri bareng iki nggih iki nek koyo zila jake iki iki koyo eh dibareng iki piye dijuk kentang Nabi nangis karo sujud iku wae tadharu ulan dipin-dipin sopo kanjing nabi laullahi wa barakatuhu wa ta'ala wae aku ulan matur sopo kanjing nabi ya rabbi la'as aluka nafsi Gusti kanjing nabi sujud karu meningin ya rabbi Gusti la'as aluka ulon iku mboten yuun kaing panjing nafsi muk kang gawak ka ulo dewi wala fati mata kulo ngiboten yuun Dadi kula kula mboten nyuwun dhateng panjenengan muk sing hubungan kalih Fatimah binti anak wadon ingsun. Walalan kula nggih mboten nyuwun dhateng panjenengan Al-Hasana ing sing hubungan kalih Hasan cenajan Hasan niku nggih putune kula. Wal Kusaini lan Husen. Gusti karo sujud iku pangeran niku napa? Kanjengna. Sujud mikir no kuwe iku puji Allah. Ya Allah. Kok aku duwe ngendableg. Ya sujud kanjeng Nabi but, makane iki akeh nemu selawat nggih. ake kanjing nabi belan Sampai sampe koyo tinggal tiktokane kanjing nabi sepuh okay? nabi nangges ya Allah kula ning pun saestu nyuwun dhateng panjenengan mboten ke pribadi keper kula wes senajan wes senajan kula niku gadhah putra Fatimah kula mboten memintamu hanya karena saya punya anak Fatimah mboten gitu kula nggih mboten nyuwun dhateng panjenengan Mok karena kebutane Hasan Kaliku Husen padal iku putu kesayangane Kanjengna. Kanjengna pipel uri du nanging Gusti bal uri tu balik ngarepake uri dungarepake sapa kula umate ngumat kula nanging kula niki mikir umate kula. Kula mikir umate kula Gusti ampun nggih. Mboten kok mikir kangge pribadine kula nanging panjenjing Kanjeng Nabi mok melulu mikir umat. Fayakulu monggo nuli dawuh sapa Allah wa taala. Bisluti kelawan wala Allah wa karam lan Allah. <kuh> Karena eh, cinta de Nabi nengen awakmu iku Bang. Sayange Kanjeng Nabi nengen awakmu. Amek ditikate sujud kaya ngene uh, eh. Muhammad, ya Muhammadin Muhammad de Muhammad wong Kanjeng Nabi kekase pangeran. Ya wis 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 meneng-meneng. Irfaq nganggo sira Muhammad rosakah ing Mustaka. Oh kan Iki kan ana ora nyume nggih. Nggih. Ku ya Muhammad angkat sirahmu, ye. angkat mustaqam. Wis jalu kowe jalu nopo? apa sal Muhammad nyasal njaluk sirat to bakal den paringi sirah. Muhammad nang jalu tak paringi, tak paringi. Kuin Muhammad bakal diparingi. Sapa sing arep wis Putri-putri endi putri? Wae putri paring nika bibane nika. Lah sing nasilah, ono sing lan niku ngapal kuran boten usaha disapati niku malah golek kanca niku sing isonyapati niku nggih. itu paring ing umataka umat kula Gusti, kula badhe umat-umat kula. Mak barang tardo kang rido, emak barang tardo kang rido. panjenengan wa koma. ngerti ngerti salah wa muhammad dang nyafati, itu terus fau umong kau syafaati siro wes tangi ya leh tangi dang syafaati sopa syarabu syafaati mesti ditulung atau itu bakal maringi engson umataka umatem bakal tak paringi tak prioritas muhammad umatem ya atau itu bakal paringi engson atau bak, itu bakal paring prioritas engson umataka umatem umatem mau tak dikit no ye. Pokone mumaten bakal tak paringi mak ing barang tartus sing kowe pokone sampe ikhlas. Nggih wah Nabi guyang Senyum-senyum nggih mumaten nang kaya ana anane kae bonus rambuté kuning karo rambuté abang niku digoleki Kanjeng Nabi. Kulo mumaten jenengan do Kanjeng Nabi niku. Rambuté kuning nggih telah wacai gula ta air wudhu Wah, golek Muhammad umatam takwane tak kei tak sing sampe ke rido. Wafau ko malan cakdu riban yang tartukan mito siro. Ko ladau suwa, Allah ta'ala. Wala sawfa yu'ati karob buka Wala sawfa yu'ati kalan bakal paring sing kaing siro. Soper buka pengiran iro Fatar Moga rido siro. Anak butuh.